Loh iki bojoku aku tak menghayati. Ya ning saran iki mung fragmen. Ya iya, monggo. Iki jenenge totalitas kok. Ha, kono anggere lambang banter klopenge lho. Iki mau iki totalitas. Totalitas, totalitas. Rada mundur, rada mundur. Nah, ini balik ya. Eh, musik. Aku sing salah pengin ah minggir kene. Kowe minggir ndak ganggu. Kono. Mundur. Ya cem. Bosong iki kanggo musik. Kanggo musik sih. Kanggo musik barang ora lek cengot-cengot. Ayo. Sing kapan mutuk-mutuk lho. Oh. Oh. Bapak nguyuh wae awak. Cek-cek-cek yo nang lo. Ha iya pen ki sing lakoni aku kok kowe. Ayo ning ndelok kono kok cek bendu. Ayo beto wong aku ki. Piyayi, aku piyayi kowe penyonyo. Kon podo. Ndelok kimplak-kimplak kaya soto. Meneng ta? Cempluk. Malah kaya seni pak. Jelas itu romantis. Ki sentimen iki cah papat ki ketoke. Sik ketoke dia ono cerita karo cah papat ki po. Iki adegan roman. Tegese roman kuwi sih jinisian dadi cinta. Musike sik ini. Musike iki gamelane wong mati. Oh, musik kan kok gugur bunga. Baik. Rumah sama aku yang ngerti tapi gugur bunga. Padake. Ayo kita diangkat. Cemplok. Kok tangkapnya apa ya? Saking menghayati merem kok bablas jebulane. Oh, kenapa kok pilih sing kae lho? Ya. Wah, banteng ning selokan. Mesti nyanyi mung bisa bikin jenengan aja gitu. Lah aku ora ngerti wong sing tok nggo iki bayake si ceplok. Nek dikumbah wis garing ya aja tok nggo lah tak sikep saka mburi. Ya ini kok wis masak. Tak sikep ngono. Ya ini kok wis masak. Ya ini kok ten masak. Terus noleh. Terus tak kini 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 kini. Bareng mengong. Ya ampun jabang banci kok to. Eh copi ya mbok batin tuh tak ini rasane kok beda. Kurang ajar sesuk nek aja nganggo lambine cempluk. Lha nek cempluk iki ya kepenak ngono. Ha iki mau kotok-kotok-kotok-kotok. Lah serano gregele. Lah jenengan niku napa boten apa ambu-ambu niku lho. Lho aku ki yo aku kadung mendem ki apa-apa wae ngono iso kok. Ora tegese ki aku ora ngerti kuwi sapa ngono. Tangi turu masuk bengok mendem. Iki ngene yo. Dadi awake dhewe. Mboten nek. Kalau mau ajak aku dan tenaga pun kalau mau keterucut kok dan benar apa wes kono kowe ora ngelingi anakmu nyinyir ning omah kadhe sotek iki to sesuk cepet to aku wis suwe kowe tak goleki ana ngendi nyang endi jare ning pasar kok tenan iki kok sing ninggal-ninggal tenan iki napa mboten kangen kali kula lho yo kangen wong tegese jenenge ninggal-ninggal bojo manten anyar kok nanti nanyar ki yo kangen. Sesuknya nih gue lagi jamu lah kau yang ini. Jamu apa? Jamu apa? Takon lukanya kuku bima. Kuku bima. Terus ini? Sari rapet ngawur. Kau dari lama ya ribet banget. Nah ya bulat balik terus kamar mandi. Wancal sih san. Kepiye kene kene? Kau nih kurang kangen banget.
Yo kangen, yo kangen, aku yo kangen kok. Buri kacang piye? Nganggo parkir ya. Rumangsamu kok sanggon-gon iki. Mesti. Mboten sah. Tindak-tindak kok. Ora iki yo wing karo Kang Sukir karo Kang Rajiman iki mau. Wong niti bawah. Coba gen. Aku tulung golek nang mik. Ketemu. Ya lagi telung dino apa ya? Jem. Apa? Apa? Lah jembatan merah apa gantung kok jembatan merah apa ini ngecol. Ketek-ketek. Ayo kok disik. Kok disik? Tapi ya noto. Suara angin angin kang ngeritu hati. Ngiling seliramu sendang tersenyum pengen nangis netes lo ono pipi suara baru senajan mo ono ngimpi dari jauh Isroh ya. Ayo kangen kene kowe wong loro karo kene dadi backing. Aku vokal utama karo cemplo. Ha kowe backing soda ngene. Backing vokal. Oh backing. Ha vokale batu dalae. Ngalem ngalem ning segi rasa kangen kuwi mubal ana sak jroning atiku. Ya, ora penak rasane merko ning kiwa tengenku kuwi ana cara-cara loro. Sing ngoyak-ngoyak kuwi sapa? Ki mamo ora